Aku ngeluk geger turun ning
sapi dipeneng-peneng terus kentongan ditutupi takok lho bengak-bengok bantere ora jamak nganti jeblongno kendangan kuping lak kowe iki dene kuping ta ora jane kula ge krungu guru lek bengok-bengok piye jene lawa bunga iku lho cangkem kok dadi ngono iki do turah cangkem ta kaya duwe kuping-kuping dhewe kurang banter diunggahno ning gendara ana sing omah siji gendarane 3 madhep wetan kulon lawa gak ngono iku lawa ya ya lah ngono kok dorane bosen kaya duwe kuping-kuping dhewe jane kula niku gregetenipun dangu lah iya nek kula ajeng kono sampean niku kula yajih kula darakno sing gregetenipun kula tok jebul kok kabeh dadi gregeten perkara niku aku iku jane wis tak empat iya ati loro iki tak empet wong sing dienggo bengak-bengok ya cangkem-cangkeme dhewe upama bengak-bengok kaliren ya weteng-wetenge dhewe ning ngene iku upamane ora bantere ngono ndak gene lho praktek kok kaya saged lah sing duwe kuping iku ndak dene dhewe no ora mikir tanggane ora mikir wong liya enak-enak turu kaget perkara cangkeme do bengak-bengok malah dengi pajar aku ngelilir mewae aku semaput jatuh ora napa kowe piye tanggaku ngarep omah kae metu ke omah rumangsaku pocongan lha napa niku ya nganggo putih-putih gunung-gunung ya salah jebule are wong-wong ngono kuwi moro ning omah madhep ngetan sing ana irunge apa jenenge iki wah langgar ngono sing roh nggih tiyang kata ngarani langgar niku lho meniku jebule ora dhewe gombene guduk guna-gunane ora guna Ingke ae bareng tekan kono do jejer jengkang-jengking lho iku lho dola apa kula nggih boten ngertos wong saya suwe kok daya bento dhewe-dhewe lha niku daralem do turu to nggih kaya enak-enak wong turu kok cepetan jane wong lha ngono iku dola apa mula ngene pripun awak dhewe iki urip mangan ngombe ya oleh kangelan dhewe urip iki merdika ya kowe ngerti watake ondorante to apa ondorante iki ora arep gelem ganggu wong nek aku ora diganggu aku ora arep gawe wong nek ora digawe ya ngono iki sing marai ora aku kok jam niku lha iya lha kene anak turu digawe kaget upamane ngono kuwi aku duwe penyakit jantung terus aku lara tindak temboi sapa nggih mboten tanggung jawab ngene upamane kowe do duwe anak cilik ning omah kok sesuk do bengak loap-laup nganti anakmu do kaget awake panas kondo aku nggo sing bengak tak ceprote cangkeme lha iya goro ae mulane ngene sesuk sak teruse kok iku ije do dienggo terus ije do bengak
mesti ngoten lho. Esuk lawa bubar, awan lawa bubar. Sore ya lawa bubar. Lho bengi pajar kok bubar terus. Ora duwe apalan liyane. Ngeten liyane mung niku tok. Lah iya, ngeniku njaluk waras sinden gedhe-gedhe Jawa. Lah ngeniku tanggane lak malah turune doang. Malah do seneng. Lah kuping arek do dirusak perkara lawa bubar. Kene pokoke sesuk anggere cedo lawa bubar gendorane brukno. Alare watu mawon. Tolong gendorane tolong buat. Ono buat ning sawah ngono. Ngene ora trimo gebuki.
njaluk wektu sedelok ya. Kathah nggih mboten apa-apa. Saking kawula ingkang dipaten Pati kang padha munggah lapor. Jeneng Ki Andorante iki wis kasuwur banget emane iki lho, emane. Nggih. Kasuwure kok ora nggon keapian. Senengane kok ganggu wong lagi wae ninggake kewajiban, padha sembayang dioyak-oyak dibrang kali watu. Pirak yo ora. Nanti Kanjeng Adipati mangun-aneng putusan marang aku kang supaya ngajake bener apa ora. Tumindak kuwi nek pinggir. Jebule wis blarak-blarak tekan dindi. Laporan Iya. Wong-wong iku anjen atine do elek. Ganggu wong, engko nek genden diganggu, sithik-sithik lapor. Sithik-sithik lapor. Sik to. Kok ganggu wong? Yang tumindakmu bener ya mestine orang bakal. Manggerin nggih. Ngendikane sampean jare kula niku kulino ganggu. Ganggu tiang-tiang niku. Ganggune kula ganggu bab napa nggih? Yen kawula lagi nindakake kewajiban, dheweke padha sembayang manembah marang panguwasaning Gusti. Mbok oyak-oyak, mbok krutuki kuwi apa bener ya Ndorante? Ngoten niku sing salah sinten? Sing salah ya sing ganggu kuwi mau, sing krutuki kuwi mau mestine. Lah ngeten iki jenenge sampean kliru. Malah nyalahke aku. Sampean moro tenggen kula. Ngeten iki salah. Kudune mboten kula sing sampean parani. Sing tak parani. Sing sampean kandhani wong sing do bengak niku. Mboten lho. Anane kula kalih bocah-bocah niku berangkali wong-wong sing do reguduk cangkeme do bengak-bengok luap-lauk ngoten niku. Ngoten niku ganggu kalih kula. Lah mergo kula diganggu, kula nggih ngamuk. Sampeyan ndak boten pireng lho teng mriku boten enten kaya teng mriki. Pati ki yo ombone nyatane ora ana yo mung setinggil kene iki dhewe. Tegese sing kaya patrape tangga-tangga kula ngoten niku lho. Sing kulinane do bengak-bengok lawa bubar. Lawa bubar. Niku sing enten teng mriki tok napa teng ngene sampean enten. Pendak desa yo mesti ana to Ki Andorante. Teng mriku nggih enten. Akeh. Nggih padha ngoten niku. Lawa bubar ngoten niku. Kok lawa bubar. Lah lho. Allahu Akbar. Napa-napa? Aduh. Oh yo. Jane Kulune kula niku lawa bubar. Andorante. Ndon. Kuwi kleru. Lah sing bener. Allahu Akbar. Ndon tau. Angel, ancen angel. Kowe iki angel. Ora Jawa iki. Ora ana ya basa Jawa ngono kuwi. Ngertine ya lawa bubar. Napa mau? Kok terus? Kok iso? Sik, Andorante. Sakniki kok. Cetok Allahu Akbar. Ya, ngagungake marang asmane Gusti kang gelar jagat sing bendina menehi kauripan dheweke syukur kanthi sarana manembah. Lah kok ragali iki ora pas. Dirin. Sampeyan omongane aja golek perkara lho kan kula. Tembunge kok darak kan. Lembah Manembah. Ini kula sampean kula jak dibab ngatasi tambotan. Ampun jembrono sampean kali Andorante. Ya Andorante. Dun, Tekaku ki mung ngarep ngelingake marang kowe ora mung ngarep padudon kowe ora debat kowe ora. ngerin. Tembung ngelengke niku lak ngelengke wong lali. Lah iso. Lah kula mboten lali Kowe sampean. ora lali ning aku ngelingke tumindakmu sing salah. Sing kandha salah sinten? Aku nggowo akeh. Lho, wong akeh sinten? Nyatane Pakti akeh kok kaulane. Ya mung ning desa setinggil dhewe. Sing nyalahke kula mung sampean dhewe.
gagali wong sembayang, aku sing bakal ngeling. Kula niku mboten gagali wong. Anggir wong-wong niku cangkeme ora dong jeblak. Nah, pokoke anggir cangkeme ijo bengak wong. Ya. Ya. Tetep ora trimo nak gagali. Tak rubono sing dadi global. Yen kowe ora gelem keganggu, ya manggonmu ya ora ning jagating sestrawangane nyalas. Kumpul macan kawula kae. Sampeyan iki paten bikin aturan ta mboten? Ya kowe sing ra duwe tatanan. Niki omah-omah kula dhewe. Kula di omah niki ora digawekno bupati-pati lho. Nek Niki tinggalane bapak kali mbok warisane wong tuwa. aku ngerti. Lah nggih, Lah ning setinggil iki kabawa perintahin pati lho. Umpama kowe lupa dielingi ya kudune manut. manut ora. Cetha wong kowe iki wong Ose, ngeyel. omongane mlete. Iya. Lho aku iki wong kon magone ngalas. Iki omahku dhewe. Tinggalane bapak karo mbok. Ngono iku ae akhir tahun kon bayar pajak. Lho iki kon ngene ngalas omongane kok mlete. Tatanan kowe kudu manut. Tatanane bupati ya negara. Lah nek kowe iki ora bener upama dibenerke kudu manut to Dorante. Pajak yo. Pajake lumrah sithik diakehno. Ngono weane do tipak dhewe-dhewe kok. Dadi kowe iki ra gelem. Ora gelem mandek demu berangkali waktu karo wong sing padha manembah. Omam kok nyentak-nyentak kok. Mergo aku gregeten karo Bapak ora tau nyentak aku. Lho pateh, radokan pateh kok nyentak-nyentak. Lah, itu gale wis keracunan lawa bubar. Lah ngene iki lho, gara lawa bubar. Isine nyalahno wong. Ora tau gelem salah. Lah, rumangsa bener dhewe. Lah radokan lawa bubar kok marai do ngene. Ngerusak tatanan urip. Balik. aku gelem bali yen kowe mandek nggonmu mbragali watu nggonmu ganggu wong padha manembah. Nek ora gelem balik ora trimo watu lho. Ora trimo watu lho urusane lho. Lah aku bakal wani karo kowe lho Rante. Kendel tenan ta iki. Lha napa salah? Yen pamane ora gelem laret to piye? Yo bakal tak rudo pari peksa. Asline aku iki ora tegel. Asline aku ora mentolo. Gregetno niku wae. Lah iya piye-piye tamu. Lah ning ngomongane kok malah saya gatel kuping. Layak wong-wong ki do ngumbar karep. Ganggu ning ora rumangsa ganggu. Malah awak dhewe sing disalahno. Jebule ana dekengane. Ana dekengane sing dekengi malah sing kuwasa ning pati. Padha wae. Ondorane ora mandeg. Kapruwi pate kendel sing.
padha ijen. Di kanca roangmu wis entek. Warane jen padha ijen.